Gunung Manukan sing bagian alas treng bolong niku ngendikane niku wingite gawat keliwat-liwat niku. Gunung Manukan, Untuk gunung mantap. mana itu Gunung Manukan, guys? Sekitar kula niku kelahiran kula, emut kula niku dipun ngendikani mamak kula niku persis niku londo njajah Pacitan mriki. Tahun 70-an Manukan niku sik gundul alas niku sik gundul. Entene nggih niku kayu-kayuan kayu alas. Bangsa kayu sendang, kalekan niku. Dereng wonten istilah niku kayu akasia, jati, mauni kados saniki niku dereng kathah. Enten tapi dereng kathah. Presiden Pak Soeharto niku ngentenke niku acarane niku wana-wana sing kosong niku ditanemi kayu-kayuan kersane ampun. Niku ngendikane ngoten. Pertama niku sing ditanam niku kajeng akasia. Terus kajeng mauni. Lajeng melih niku mente. Kasih ini tesih kathah niku mente-mente. Kayu lombukan. Namine kayu lombukan, enten sing mestani serunen. Enten sing mestani beku. Ceritane lek pun kebek mboten saged mlaku. Niku sing nabur niku helikopter niku. Kalih niku dicampuri kali Andra, dipun campuri katamana. Sakniki katamana nggih pun mboten wonten. Soalnya pun punah. Telas umure cara anu niku. Lek kali Andra tesih kathah. Sing ditabur niku bangsane niku jati, tapi nggih jati niku awet-awet. Nalika kula tesih alih niku lek jaman riyin ngendikane Mbah kula pun boten dengangi niku nggih wonten niku tutupan niku Gunung Manukan niku kayune niku kayu jati khusus. Sing sanggen niku namine tutupan Jaten Gundul. Sing sak panggenan namine Jaten Jawa sing lokasi bendungan anyar niku. Sing sanggen alas Jaten Pelok sak nginggile ngepoh nika. Malah ceritane niku ngendikane sesepuh riyen Mbah kula Gunung Manukan sing bagian alas treng bolong niku ngendikane niku wingite gawat keliwat-liwat niku lek ngendikane kados to dalang niku kathah lembut cara Jawa niku. Cara anu niku jin setan perayangan niku manggene enten mriku. Ngendikane Mbah sing pun sedo niku wau nalika londo jajah desa mriki dipun teropong namine alas treng bolong dipun jenenge treng bolong niku dipun teropong londo niku ngendikane kenteng niku bolong bablas tembus gunggung mriko. Tapi lek kula jenengan ngeten iki dipun dudohna nggih mboten ngerti. Sing ngertos nggih namung londo niku wae diteropong sanjange bolong, tapi niku dipun alas treng bolong kentengane teropong. Tapi kenyataan lek kula jenengan ngeten iki mboten enten bolongane. Neroponge mesti saking daerah Sedayu mriki soalé rak madhepe ngaler nih. Nah, teropongnya saking soalé
Si Londo niku mungkin neropong niku mboten secara niku neropong sengaja niku neropong alas tawa gunung niku mboten. Sing diteropong niku piyambake ra ngejar napa? Ngejar musuhe piyambake ra tiyang Jawa kula jenengan ngeten iki. Pas pucuk Gunung Manukan niku mengke arahe sing madhep teng daerah Sedayu. Teng Sedayu teng Termas. Asline sing jelas wingit temen niku teng bolong sing bagian nggih namine teng bolong mriki nomor kalih Pok Winong ngen napa awar-awar metu ngoten mawon enten kayune gedhe tes ya. Lenggen kayu winong niku kula mboten ngertos critane lek niku sing anu pripun ngoten. Termasuk kula niku nggarap kayu enten mriku kula disanjangi sederek pageran namine Mbah Paimin. Angsal kula nebang niku kalih winong niku sak ngandhape modho sehetan wonten bak air minggah dalan niku ora mepet kenteng ngoten to. Anune gawing ngoten dalane sak ngandhape niku rambas. Kula nggarap kayu ngraji maksude enten ngandhap kenteng sing mbes-mbes niku teng Mbah Paimin almarhum pun boten enten pageran. Niku kula dingendikani Mbah Paimin. Nih lehmu ngraji lin kok kono. Lah, napa Mbah? Wis lin kok kono. Aku ngomongi, ngoten namungan piyambak. Tapi kula men tanggap piyambak. Oh. Nggih, kula nggih ngoten. Ternyata kayune ageng kek tiyang tiga nggih mboten saged ngelih kok. Ternyata niku digrajanten mriku niku sami gatelen. Gatelen kenging napa duka wong gatel kok. Namung ngertos kula, sak kilene niku wonten ngororo tapi sakniki tesih dipendhet ngangge selang napa mboten? Wilen kalih kajeng gedhe iku kulon. Ngororo tapi dicemplong sakniki toyane mboten saged mrembes teng Jawa ngeten iki mboten ngerti. Lek dugi mriku ngerti. Dipendhet nggih tiyang pageran niku. Islam. Dari yen asline sumbere sing ageng niku nggih sing dicemplong sing wilen niku riyen. Kayu winong mriki kalen. Kayu winong niku wau mriki mentas meleh. Mestine buntu nggih. Niki mentas terus ngiwen meleh niku wonten modok lereng selo ageng ngoten sak sore selo niki. Enten to selo niku lek riyen wong mboten enten bunton-buntone ketingal. Lah selo niku wau enten ronge ngoten lek terase niku guwa macan. Terus niku sumbere sing ageng jaman riyen nggih ngandhape niku. Ning sareng dicemplong, diselang niku mboten saged mrembes teng jaba niku mboten ketingal lek niku enten sumbere. Tapi sumbere sing ageng mriku niku riyen. Nalika sumber kuwi urung dicemplong, urung dipundhut derek piyantun pageran sumber iki liar sak sekitare kedukan ki ngembun sareng dicemplong akhire dicucuk pralon akhire mrupuk kuwi njabone kene ya ora ketara yen nek sumber iki ning sakniki mboten diselang niku napa tesih mrembes medal napa mboten tapi lek cara ngene lek kula mon tesih ceritane lek kayu petung namung sumber iki awet ya sing dipundhut kuwi sumber iki rong panggonan. Sak panggonan janggon kayu petuk niku enten genthonge nggih genthong lemah. Sumbere ra kalian nginggile enten to kados wit-wit aren apa langkap namine niku. Nggih kemungkinan nggih mriku. Nah, kira-kira wae sing nguwasani utawa sing ngenggoni ya nggon kayu. Kira-kira lho.
malah watu lumbung niku termasuk niku nggih watu ajaib niku termasuk.